Sampeyan jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Sakniki masalah samawi sudah tidak jelas juntrungnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupane masalah Imam Mahdi Satriya Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdiya saiki repot. Dia Eden ngaku dadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi satriya napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alhamdulillah kama yanbaghi li jalali wajhika azim sultan. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa sahbihi as-sadiqin ala manhajihil qawim. Ij'alna ya Allah min khiyari ummatihi wasturna fi dhilli hurmatihi. Al-Fatihah. Mulai lagi wa akhrajahu Naim aidan fi dalail an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa syuri radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma staddal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadda semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget nyiksane maksudnya. Lama tada semangsane banget nyiksane sapa al-musyrikuuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngatase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko dawuh sapa Nabi li ammihi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammihe paman ingsun. Inna woha saat temen Allah Ta'ala Azza wa Jalla iku nasirun udat sing mesti bakal nulungi. Nasirun udat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaumin kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, alihim ngatasi kaum poroh Quraisyin, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepile izan krana ngrasa agung, rasa terhormat, ngrasa mulya fi dzatillahi taala krana dzati Allah taala. Famdi mongko kula aturi derena panjenengan bi iklan ingsun ila ukazo maring pasar ukat. Pasar sing kawasan Mekah. Fa arini mongko merono panjenengan ni ingsun mana zila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun ing al-Arab ila Allah azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuuni lan napa nggih nempatno sapa wong Arab utawi napa nggih ngrumat sapa wong Arab ni ingsun. Hatta ubaligo tiga nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla mak ing perkara arsalani kang utus sapa Allah ni ingsun iklan mah. Kala pakola mengko dawuh sapa Al-Abbas Abbas yapna akhi. Indi lumako sira ila ukazo maring ukat. Fa ana mengko te ingsun madir mung sing liwat maka sertane sira. Hatta dulaka tiga nunjuk ingsun ka ing sira alamana cikal ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Fa bada mengko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diketapliten kelan kabilah takit. Semasta krama mengko nuli ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah bisa nanti ing dalem taune Nabi. Falam makana mongko semangsane ana apa al-amul muqbil apa taun sing arep wadalika te mengkon-mengkon al-amul muqbil khina amara Allah taala ayu lina yen to terus terang sapa nabi addu'a ngajak-ajak maring Allah laki mongko ketemu sapa nabi aksitah ing wong 6 ngene ku nafarul khazrajin wal ausin ngene ku kelompok khazraj lan aus As'ad bin Zararah wa Abul Haitham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Falakia mongko ketemu hum ing asita sapa nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyamina. Fi ayyamina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ngene kok ayam tasrek.
Inda jamratil aqobati ana ing kawasan jamratil aqobah lelan ing dalam wektu bengi. Fajala samangka pinarak sapa nabi ilahi metuki maring sittatu nafarin. Fada'ahu mongko ajak-ajak sapa nabi hum ing sittatu nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembah ning Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani din bahasa ingkang ngutus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa sittatu nafarin ku ing Kanjeng Nabi. Ayak ridho entong mulangno utawa ngetokno sapa nabi to macakno sapa nabi alih ing atase sittatan nafarin. Ma ing perkara awah ingkang pane wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Faqara amaka maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Ibrahim wa ittala Ibrahim rabbijal hadza baladan amina. Ila akhir surat. Faraka mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa alqaum kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk, dadi santun sapa kaum. Khina sami'un alikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyebadani sapa kaum. Famarra mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib, wa di Abbas yukallibuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausin wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa'arafa mongko nganali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Pakola mengko dawuh sapa Abbas ibnu akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukan Yasrib, yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ming Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qablihim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan. Fa aja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj nek ingsun wasad dabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladihim. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong nggih, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj ning ingsun ila biladihim maring negarane Aus lan Khazraj. Pana jala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rokhilatahu ing tunggangane Sayyid Abbas maqala lahum ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. He kelompok Aus lan Khazraj. Hadza utawi iki ku ibnu akhi, iku anake keluarga ingsun. Wa wa ahabbun nas ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nas, luwih seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedhak tumuhu, iku benerno sira kabeh ing Muhammad. Wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aradtum lan ngarepno sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temene ingsun uridu ngarepno ingsun an aku den to ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mau tikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tuqdiru lan ora nginakno sira ing Muhammad, wala taguru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna jira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al Yahudi Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lagu maring Muhammad iku aduun iku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Said Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Said Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wa asaba faqala ya Rasulullah. Idzan kula aturi ngizini panjenengan ana maring kita fal nujib. Mongko ngeke hak jawab ingsun ing Said Abbas ghaira muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa drika kelan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh liseen maring perkara mimma sayem perkara takrahu kang gedeng sira ila tasdikon kecuali benerno li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghaira muttahimin. Jawab sira ing Sayyid Abbas ghairu muttahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mengke kula terus nang hadis kula terangno rin mukadimah iki. Bismillahirrahmanirrahim kula terangaken dalam sejarah Islam niku sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok napa Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah nggih, riwayat dari Kanjeng Nabi sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan nggih.
suku, kabilah, ras, marga. Itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan. Bahkan dalam proses nopo dakwah. Ya. Dalam proses nopo dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy itu gudeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh napa? Tapi karena punya gengsi marga. Umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabok bapake dhewe tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek omah yo tabok-tabokan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek kok dekne sing keblondro. Padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji. Karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf. Ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Dalam musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun nggak pernah. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama di Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti kan? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini ruang tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu baru ruang. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini ruang. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah napa? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib nih ruang tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa mi waro Ishak napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda TS. Sing lahirno alir saron TS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Muga sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub enggak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan Swinton tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu juga masalah agama.
Keyakinane wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lah wong Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama. Ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, sajane nak liyane Yerusalem PPN ra apa-apa, misale jalur Gaza mati masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe mbah-mbahe. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham mok napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan tuwa, wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indadabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mane artis-artis jenis Sarah iku anut mbah-mbahe dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai Ibrahim. Ya bunyai Taulus. Saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Nglahirno Nabi Ishak, nglahirno Nabi Yakub. Lah pas Nabi Yakub ku nglahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk nglahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure dadi ning Mesir, dadi raja napa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah mulai dhisik Nabi Yusuf ku di masalah mbek wong wedok, kok tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesensem. Lane Mesir ku negara Islam, lha tarik perute akeh mbah-mbahe dhisik. Wong sing nabi lah iku wis rada. Iku yo ana sejarahe, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana walakot hamad bihi wa hamman apa? Ya. Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu wa hamman apa? Ya. Nabi Yusuf dia turunan Joteng Putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mok mantan amat. Gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Wong lanang wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenan. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nak melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng njen mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah wae napa? Nabi Ibrahim wong saleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu.
Ditegaskan bae kok ayo. Padha-padha pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke temudi Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ana kiai kok prilakune masuk akal ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ana ilmune ning Jawa Timur, kiai wali. Wong sekarang marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang umat itu kok, yai sing marat malah dijaluki dhuwit sugih boten. Kowe wis marat, terang ora iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Dadi kita jalur dhuwit ben tau ngamal. Nah iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok warak. Paham ya? Wali-wali ku wis seneng njaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali wong donya wis kere. Dadi nek melarat jaman medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat rantuk napa? Lha tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad. Napa? Mantu tenan mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung nang masjid. Mulai dhisik anggere sing betane masjid ya wong kere. Sahabat juga wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong juga. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi lalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh, iki ilmu kuno, paham. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sapa ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ana kere engke kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dek ke dia opo? Ya ora kok karo kere dia opo. Ora, waduh payah kita wis nyanggupi tamune Nabi tak hormat ning kene. Ya ana jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu kere engke. Artinya Nabi itu seni, andai kan Nabi itu rasional, ngongkon apa? Jong para anak Utsman jalono dhuwit go hormat. Oh, ra ya sing kere iki sing iki. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Sekarang anaknya diturunno ndak cilik, saya kena 3 kali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang ta lampune dipateni. Bareng tamu itu hormat, tamu dipateni ya glontangan bareng sawangane ya ono sing ngancani. Bareng glontangan bareng sana ngancani tamune suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta dhisik ra ono marung. Paham nggih? Nah saiki bertamu marung sik. Paham nggih? Marung sik lagi bertamu riya jenenge tamu mesti napa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi manjen Nabi. Jarene Kanjeng Nabi, pangeran lho, ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote iku nurono anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok glontangan. Paham nggih? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi yaiku wong melarat dilatih ngamal. Iki semburu dicatat santri-santri sing melarat-melarat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja dianggap terus gak rasional. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya rantuk. Dawal hasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni atkantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tuwa ditinggal.
Mereka juga gedeng jamaah tabligh nemen-nemen bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanate Nabi Ibrahim meninggal. Bojo pas hamil tua. Iku mulane kok apa? Nek angger kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Akhirnya pape ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar in dabetikal muharram. Rabbana liyuqimu sholata al-afidatam napa minan. Wes walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Nggih, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal tentang sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul, bolak-balik ora ana banyu. Lah mlayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena Safa napa wal Marwah. Pas mlayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang dadi air napa Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rada gedhe Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh dadi pas hamil tua ditinggal gedhe teko damai. Lah di mas. Lah nek gedhe nemen-nemen karo hamil tua bojone ditinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho ora pergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten wa idz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baitin apa? Wa Ismail diangkat ulang. Yes, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa idz yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Nggih, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makam napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso ngrono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ana pohon napa, Bang? Paham ya? Terus dibangun kan iso mbok bangno. Desain Ka'bah setinggi itu nek gak anggo tataan kan mboten sah. Mboten. Iku sing dikenang wa idya far Ibrahimul qawaida minal baitin apa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun-temurun sing lairno bangsa Mekah. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi. Sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ana informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliya. Mergo nek kok bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Sam. Ketika masuk perbatasan Sam, sing ngandani pendeta, Rahibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngandel nek iku anak.
Tapi orang arah anakku, aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nah calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Ngomong kenapa? Yo, iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didalak wabena katifaihi khotamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 12 tahun, 11 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Niku dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenan. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa ngongkon pembantu nih jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisarah jeneng napa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajriul jabini lailiyut dawai. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ning perjalanan Muhammad? Wacane niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit arah napa jenenge iup-iupane iku anut arahe sinten Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek kriting pesa ya wong ra ngandel. Mergo sakake umat ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di Nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di Nabi elek puasa kriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek kriting pesek. Wah. Darani pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora usah mim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya Presiden Indonesia kruiting elek ndek puasa. Pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup bae ora usah presiden. Iku sunat wong, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhir. Akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini ruang tenan ben sambung sedan. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mampu. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat mampu Khadijah. Walhasil suatu saat, niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat nawa. Nabi ndredeg wedi nganti runtusan. Keluar keringat nawa di sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwon pot. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Ya iku sing diarani malaikat kaya sing teka ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'abi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitane Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna Ami, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support.
Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraka, sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ndek masalah apa-apa. Awamu khrijiyahu. Masa jengben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraka. Wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Madinah, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Sehingga orang-orang Madinah yaitu yang dulu namanya Yatsrib penasaran, sapa to sing calon nabi akhir zaman sing dari wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau Nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamit nol Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Gini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala-wali cerita, badha peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yatsrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usule boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini ku sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, daleme Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papa kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Teng Gua Sur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Sur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh apa kok dhuwur gunung. Tola al-badru napa? Alena. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham iki ketok nak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut tola al-badru alena min saniyatil wada wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi. Siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan. Nanti diundi. Mereka wis
Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwai Nabi. Larang ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rugen ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Tola al-Badru napa? Alaina min saniyatil. Lalu tengene tarik-tarik lucu. Caca putri kepen roh, ndi to sing jadi nabi. Lala sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing ndi dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi bare nek iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lho nek iku jeneng nabi tenan. Lane sing rumangsa rapati ganteng ya yo beda temen-temen. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale nabi terus untune gowang kriting pesek endek wah matane wong ngono. Sake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham nggih? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku-ngaku, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen yang Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gene musim napa? Haji. Sama tak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu do. Alasane ora pantes sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, cara seniman ngoten. Telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi boro iku artine melane wong nganggo klambi iku mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah semali radil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mesine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mok wong wedok? Pak, semari radil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak tawa kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Paham jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Sakniki masalah samawi sudah tidak jelas luntrungnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupane masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku dadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi satria napa? Pininge. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni satria Pininge Ratu ra Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Pininge, paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen agak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Kurtup sinten? Tantowi itu ada Solihin dulu Jokowi ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nanti ulama klene dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu.
Ana nabi akhir zaman ternyata muncul tenan, orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih, ya sudah wong ngandel gampang. Saniki boten. Ngaku nabi wonge ya ora jelas ganteng. Ya ora jelas. Sampeyan tak critani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq 5 bena ade. Lho dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak di bojo, di anak jenenge Jawa, orang ngarah kangku nabi. Mereka jenenge Mas Diku jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi, mereka ada mitos Aden itu, swarga apa? Mengenai jeneng Arab sunat itu entek saya, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, sementing gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya tentang masalah Imam Mahdi akhir zaman, Ya'juj Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jare sing seneng Presiden Nalang ora muni Ratu Adil tapi satria apa? Ini. Engko versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur, Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya seputih itu nak perang agak gagah. Ben dia tok gagah kon milok abah. Ben seru. Paham ya? Lah saiki kiai milok apa kok rocker. Dulu itu sahabat tuh rambutnya dipilok apa? Abang. Malah nek kelompok An-Nadir, malah nek kula nak ana ngandaren andare sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek milok kene to. Paham. Lha itu semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sampeyan agama Islam kuat malah ning Timur diartekno Sulawesi budi kelompok. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timure arung tenanan. Iki timur budi Jepang. Lah nek dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nek timur hakiki berarti kau budi Jepang malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika illallah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap bonopo. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah wali kabeh nah. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qib. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau tidak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah. La yakhsifani mauti ahadin, wala yankisfani li khayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalane gampang. Ya pancen ngono. Wis pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain matine pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Cek tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa.
sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatkan Fir'aun di tanggal 10 napa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delala Said Husain dibantai ya pas 10 napa? Akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede ngubah keris dengan tadi. Yang penting ana sing dikenak. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Jadi delala kersane ala. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. La yang kesifani limauti ahadin wala dihayat. Ngene jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane wali-wali riyen ada mel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai suwengi kakuati. Lah ban pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Ngene bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak apik rapati mandi repot lho, ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Eden ini. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ada ini dibasmi, mulanya jahat-jahat wong riyen napa Timur. Paham ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham nggih? Lah teng ilmu tasawuf lha Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan jago wae repot kok. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Nah, akhire manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kadang ra paham, repot. Pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknane iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Wong nek muka syafa hubungane ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak ana? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Padha-padha matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sampean alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe ya pengira. Oksigen gak duwe rasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane pengiran. Mulane sampeyan kote perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewean. Mulane walaqad jitumu nafurata kama khalaqnakum napa awwala marra. Perasaane tiyang mbek pengiran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali ku perasaane kudu ngoten. Ono dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Ngasine rong khatam ya. Wali-wali saya. Nah, wali dadi wali urip napa dhewe? Dhewean kok ora ana apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tata tasawuf terang Abi Yazid Al-Bustami itu dijak mlaku-mlaku pangeran didono swarga. Ditakok, "Ya Abi Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah."
Didono neraka, apa Anda takut? Tidak ya Allah. Orang didono alam sing winda-winda ajaibil malakut. Apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Yang kamu tertarik apa? Ya engkau. Pancen kowe wali tenan jare. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara Liga Inggris ta Italia ya klasmen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam, "Lau asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha." Kuwi lho apalah dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe de nurul basira, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka ridho Allah dan sukhtu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya sukhtu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sok ben sukhtu Allah. Kepengin swarga mergo sok ben ridho Allah. Kaya saiki pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan sukhtu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah yo mulai sekarang, takut dari suktuwah yo mulai. Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok ben kesuwen cara sing aran hikam napa? Iki jenenge law asraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana, cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham ya? Wong ngono ora usah mbok sedekah, ora ngarep pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok piso, ora ngarep gelo, dadi ya rugi. Paham ya? No tak koyo kiye-kiye sing cek matur nuwun tenanan kuwi cek enak. Ora ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, suktuwah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat itu ora tau paham, mbek ngono ora tau paham. Pahame muni sesat gak? Sing ngeklaim mung tasawuf galah wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ra paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ra paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnise jatuh, wong larat. Wong seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub ngono mesti klub-klub bingung. Sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Lan kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, matek-tek dipendem. Tapi cara pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok sangka alam dunia, saiki pindah ning alam penira. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong marang swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Itu kan rasa sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nelongso.
Nak wong ditebir nuwasa metu goni bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tugoni bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe re. Rugen kawine resmi apa sugen? Ono iri wae nak gawe kiai iso gawe diri tak pejabat ra iso malah gampang ngomong iri akbar. Kawin siri kok delok-elokno hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong ditirapi rugi kan sih ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nek cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis ora ono. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sobene iso wae ketemu ning swarga. Dadi iso wae Sayyid Hamzah sok ben matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran niku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtul hada fayamutu syahidan fayadkhulul jannah. Wa yatubu hada fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidina tol napa? Swarga. Ketemu ning swarga. Swarga terano dendam. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu ya begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillah napa? Amma ta istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup cuma kamu ndak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darani urip. Nah cara pangeran nggih boten. Jasad itu gak penting, sementing ruhe. Ketika Mustafa mati, ya dipendem jasad, ruhe mau pindah ngoten. Roh gak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis roh mati wae selalu naka anir roh kulir roh bin amrin apa? Robbi urusan roh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki isih ning ruhe ning jasad ruhe. Bariku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena perso pergerakan roh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara pangeran ya mindah masal ning swarga ngono. Sederhana asale cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha boten iki boten guyon tapi ada mang ilmune niku wonten. Nah niku kulon biasanya nak rolas mulut-mulutan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin bertinyak ini mulutan loh. Jelas nyata nih. Dalam banyak hal pulau acara-acara Maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya dalu ngerameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng Nabi jadi ra iso. Musik Israel nak ngerebana tutuk ngalor gitu jam 12. Piye wae cara Quran nak bengi lho litas kunufihi bengi waean. Itu tetap nyulayani filosofi Quran. Kula boten cocok. Kan kula ngerti tidak mengajian, boten ate kula tidak mengajian dulu. Wingi kula terkenal ra gelem pidato mulut aja. Usume kiai bodo kan mulut. Cewa kae tam. Gus kula suwun Gus pengajian jeneng. Aku ora tau ngaji bengi. Ngene jenengan Rino lah, Rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni Rino didik wong Islam nganggur. Nggih, nek wonten sore kok. Omam di Jepor, wah rapat sore ra cukup wektu kok nak berangkat. Angel. Kok jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono rezekine ning kono. Nah, nek rezekiku ya kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Tapi jelas itu kadang-kadang repot. Sebetulnya nazuman yang dibuat Masjid Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek.
Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenan. Karena memang nulisnya itu nggak sadar pakai nopo isek, pakai nopo isek. Misalnya begini, da'mat da'at hunna soro fi nabiyihim wahkum bima tamat hansihi wa takin. Fa innahum samsu fadlunhum kawakibu. Da'mat da'at hunna soro. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, dakmat da'adhun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu ditutuki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Mungkin anaknya pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Ayo repot loh, ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi nah Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing anti jadab-jadab niku, nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhahnya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang dibar janji, ditiba, di maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? Gakmat, ga'adhun, nasar. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi nasar. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh apa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jarene diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jari kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing dene. Ditulisi kenaikan kok malah iman napa? Kenaikan ra ditulisi dadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung jare Nabi Isa uga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung, kewae tanggal iku bingung. Namuni wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Muni kelahiran dene yakin, ndak tenan Yesus dilahirno 20 Desember. Nggih. Walhasil bingung. Biasanya kalender tertentu sing isih kota-kota mesti bahasane gak waduh mek bahasa nasional. Mergo dene ngendari. Sesuai itu yang katanya repot. Apa kalender itu yang katanya repot. Lah dene kuwatir. Penerbite kuwatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam ra di kalender ngono, misale penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Maulidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah Kristen kan bisa kabeh, kenaikan wafat sama apa? Kelahiran. Nah kalau dari Islam mesti rapati percaya, mau sampai tulis kata aja. Baca mulai dengan Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله سلام عليك يا رافع الشام ودرجي عصفة يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا
الحرام حرام الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وفيه من خوفهم آمنون يا رسول الله فالدائد فينا أقالهني نعرف البضحى وتعرفنا والصرف والبيت يعلمنا فاعلم هذا رسول رسولي ولا خير الأنام أبو وعلي المنتظر حسن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ الإملاء بسم الله العلية مستمرا فيض البركات على ما أناله وأولاه وأسلم عن الموارد السائغة الهنية ثم بأمر شكر جميل مطايا وأسلم على النور الموصول بالمقصد والأولية المنتقل للغرر الكريمة والجبال وأسمع الله تعالى رضوانا يحث العطر الطائرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأسلم هداية لسلوك السبل الواضحة للجلية وضر من الغواية في قصة الخضاء وخضاء وأنتم من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا نادما من المدد الشريف يقدم على المسامع بهلاه واستعين بحول الله تعالى قوة القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. محمد وعلى الله بن عبد المطلب وشيبة بن حميد بن
حمد حمدا الحصان الثانية إذ يأتي واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينبغي الانتقاء لعلياه ابن مسيب واسمه جمع سمي بمسل قاصر بلا انقطاع القصية إذا أمعده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحلا حماه ابن كلاب واسمه حكيم بن مراد بن كعب بن مؤيد بن طالب بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير والضبور ابن مالك بن النضر بن كنانة بن حسين بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في سمع النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مدر بن زار بن عدنان وهذا تلك النظم سريده بنان السنة الثانية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمس عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه فأقسم به من عدد لألغ الكواكب الحرية فكيف لا والسيد الأقرب صلى الله عليه وسلم منتظى مثل الممسك العلا بخلاه ومرنان جمع الجوزاء عبد عند سنة وفقار أن تبي اليتيمة العصماء ولما تم من حمل شعران على مشهور الأقوال المروية توفيت بالمدينة المنورة أبو عبد الله الألان وكان قد امتاز بأقوال بني عدي من الطائفة النجارية ومقتضهم شعرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمل على الراجع 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه الصدى حضره الله ليلة مولده آسية مريم في نسبة إلى الحظيرة القدسية وأقبل الأخراج وبلد صلى الله عليه وسلم نورا يجعل له السلام أنت الشمس
له رواية ورضية وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غير مرامي ومرمى أنزل الفاتحة. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم اجعلنا يا الله من خيار أمته واسترنا في ذيل حرمته واحشرنا يا الله في زمرته واحشرنا يا الله في زمرته واحشرنا يا الله في زمرته يا الله. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أن رسالنا وذريتنا من أحبنا وتعالى مدتنا رسولك محمدا رسول يجاهد فيك يا الله يسبح عليك يصلي لك ويرسل عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. رب اغفر لي ولوالدي ومن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين. في الفاتحة. يا رب نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم